pacarku HP teko. Tak ngajak sing ayu lah. Tapi paling tekan jek suwi. Mesti ngono kuwi, tekan iki mesti suwi. Wis ayo purung lagi jane. Wis lah yo. Mosok sik kurang Halo sayang, aku datang nih, tak bawakan nih ya. Ya sayang, tak bawakan barang pesananmu. Tak bawakan barang-barang pesananmu iki jelas mahal ini, jelas mahal ini. Nyo, iki tak gawane wedak. Wedak iki rega 200.000. Nah, iki tak gawane lipen ben sampean mending ya ta. Iki 500.000 ya. Mesti mahal-mahal tak tukone. Terima kasih ya sayang udah dibeliin make up, mahal-mahal lagi. Duh ini lagi ya ampun, makasih. Jelas. Nah, yang kabeh wis tak turuti. Wedak tak tukone. Wedak rega 200 tak tukone, lipen tak tukone. Nah, karepku sesuk malam Minggu sampean gelem to yang ngapa ki dolan karo aku? Sempatno waktune sampean kayak aku. Malam Minggu ngajak keluar ya? Duh, kayaknya nggak bisa deh. Soalnya ada urusan keluarga sama pokoknya sama keluarga gue dah. Walah yang kok mesti sampean ki kok gak iso to? Arepe petukan malam Minggu gak iso. Arepe berjalan-jalan berdua gak iso. Pendang ampri sampean gelem karo aku metu. Ndang piye? Sebenarnya iso sih aku malam Minggu, tapi enak syaratnya. Apa kuwi? Aku tuh kok no iPhone 11 toh. Sampean njaluk iPhone 11. iPhone 11 toh. Kowe jangankan iPhone 11, sampean apa njaluk? Mobil, motor NMAX, PTX, ngerti? Soalnya apa? Soal iki sawahku enek pirangan hektar. Iya ta? Pabrikku ki jentrek. Masa? Iya toh jelas. Sampean ngerti Pertamina? Ngerti. Ngerti PT Garuda? Ngerti. Kita sampean ta? Ya utuh kita pemerintah aku. Berarti sampean ki segi tenan toh. Oke, tenang. Berarti aku gak mek cuma njaluk iPhone Pro Max iku tok. Apa? Aku njaluk omah, Omah. njaluk mobil. Oh beda, aku njaluk PCX. PCX. Terus yang terakhir aku njaluk emas lah wong wedok kok. Mas, Iya. ben jentrek ngono kae. Iya. Jelas tak turuti. Ya pokok kuwi lah. Terus lek kuwi wis mbok turuti kabeh, aku gelem malam mingguan karo. Waduh, lek ku ngarang kabeh. Lah iki engko lek lu kok piye lah aku wis kadung entek duit. Nyapa tuh ya? Ndak ada apa-apa. Aku lagi mikir gone iPhone 11 itu tokonya letaknya di mana, ya toh. Pokoknya semua sing tok karep nih, apapun itu bakal tak turuti. Ya wis, aku tak pulang dulu. Aku beli iPhone 11 apa yang kamu mau. Pokoknya Dewi intinya bisa berdua di malam Minggu ya. Ya toh. Terus aku balik sih. Assalamualaikum. Aduh, kehidupan desa pancen berat. Setiap hari ngarit, ini perintah dari bapak ora dilakoni yo piye. Rendo sanggup, gak masalah. Ini tetap semangat. Nah, lagi. Wah, ini suket kah kayak cocok kayak suket ya. Udah. Nah, ini jan cocok mesti iki. Rodok api-api suket ya. Tutuk nih sih, gitu. Yes. Nah, samene sik, leren sik ra masalah. Masalah capek kok. Samene sik. Masuk sik, nebuk. Jangan tepak. Wis. Alah, enak jalan istirahat mbok ngene to. Setiap hari kok gur mek ngarit tok isine. Kadang yo iri lho karo kanca-kanca. Kanca-kancaku enak dolan rono dolan rene aku ora tau blas. Walah, lek kok dapat dolan. Klambi ngaret iki mek klambi SMA aduh. Rupeh tapi yo ora masalah. Ya kehidupan ini desa yo kaya ngene. Sing penting tetep dijalani ae kanthi ikhlas. Tetep bantu wong tuwek, gak masalah. Enene kok ngene dilakoni ya. Lah kae to men kan. Akan ku samperin ini.
Aduh, jan leren po enak rasane meneh ngombe kopi jan. Men. Nyapa Ning kene to kowe tak golek yo. Jelas to. Tak takokne ning ndi tiba ning Kok kene. takon lek Jumani? Iya, takok bapakmu mau. Takon bapakku. Tiba kowe ning kene. Ning kene to, ngene to. Aku sangat gusar lho janan. Gusar nyapon neh. Gusar hatiku. Nyapa? Ini apa ngomong seriosa. Serius, kowe kakek ndelok percil wis serius. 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 Nah, aku ngomong serius karo Ah. awakmu men. Iya. Nah, ceritane ngene. Hmm. Aku sentek bebek entek-entekan wisan. Ah, Wis nyapa? entek bebek yo meri kok sak wedhus-wedhuse entek. Nurut karo wedok aku. Ya ampun piye sapa kuwi mau sing mbok turuti? Sing tak turuti ki ceritane ngene. Ha, Ndang. Beda agama ndek pedhot. Dot. Ngalor ngulon pedhot. Oh. Iki wis entuk ya anakku. Entuk neh jan. Ayu asine. Ayo. Ayu, tapi yo kuwi entek-entekan. Goblok. Cengah. Lho, cengah piye? Jelas sengah to kowe. Lah nyapa? Wong lanang ki kok diobrak-abrik karo wong wedok. Wis dapuranmu awakmu tani, aku tani gur mek karo ngon-ngon wedhus ngene iki. Iya. Yo aja sampe to dhuwit kita susah payah lho. Ra kelingan ndengi njajal dhuwit unduh naga karo aku entek pisan. Ndo naga karamu, lan tak dukokne wedak. Wedak. Karo ndek njaluk lipen. Wah, Rego 500 yo. cilaka. Gak kuat Jelas, aku, ndak cilaka. kuat aku. Jelas masalah tok karo awakmu ki. Ya piye? Wis tak penging dhuwit ki ditabung kayak aku ngene iki, cicil-cicil. Engko lak wis iso kaya wedhus kene tak dol, tak tukokne sapi. Sapi tak dol, engko ya iso nyicil tukokne sepeda motor. Jadi sing inventaris yang berguna, nyapa tuh gue wedoan aku jan gak demen blas. Gak suka. Nah, masalahnya ngene. Aku wis ngaku tak karang bebas, aku duwe sawah pirangan hektar. Ya. Duwe pabrik jentrek. Wis tak karang sedemikian rupa. Lah nyapa Tapi kowe yo- ngono kuwi nyapa? Ben nyapa Ben genane? ketok sugih kok. Lah terus lek sugih kowe iso mbandani. Yo gak. Lah ayo kuwi kesalahanmu. Cinta ki apa adanya. Cinta sejati itu tidak memandang harta dan benda, Oh. tetapi kenyamanan dan kesederhanaan dan Oh. perhatiannya itu yang dibutuhkan. Kayak aku ngene iki. Sorry, Cung. Nyapa? Lah aku lak karo arek wedok ngono ki ya. Kembang ra tau kok. Kembang ra tau Ora tau, coklat ra tau. Coklat gak tau. Ulang tahun gemek ucapan. HBD sang. Wis Boh, cukup. Lah arek kono-kono sing gawe video, sing gawe apa ucapan ndak nyapa. Ndak tahu kamu. Loh soalnya belum tentu sing diragati ku mau jodoh kita. Berarti Ya kene kamu- ora kowe? Yo, mbok ra ro. Lho ora ngerti. Mulane aja engko lek wis dadi bojo baru kita ragati. Berarti barang sing mungkin-mungkinmu mesti ora pasti berarti. Belum tentu pasti. Belum tentu berarti. Mulane aja keblojo karo wedokan kowe ngaku-ngaku aja cinta sederhana. Oh. Contohnya aku ngene iki. Oh, piye? Pacarku ngomong karo aku. Oh. Sayang, aku tuh kok bedak tuh. Oh, iya. Sorry, tidak bisa, tidak mau, tidak urusan. Jelas semua. Ngono. Kenapa? Lho soalnya aku merung tentu jodohku lho. Ngono. Bisa jadi di tengah-tengah jalan kita pedot. Puh. Tapi aku selalu memberikan kasih sayang, perhatian. sayang. Jelas, Jelas. perlindungan, tak kasih. Wah, tak jogo tenan lho. Tak jogotan, ping pindho neh. Apa? Sayang, aku tolong toyang, aku jakan rono dolan adoh main-main sing tempat wisata ngono lho, sing Oh. apik-apik. Oh. Ya mau to, Ya tidak mau. Iya, atas Duit wong sapa ngaret. gitu, atas wong ngaret to. Lah, iya, Penggan kuwi. ngaret to. Dengan bapak aku teh. Jadi iya lho. Terus, Bapak terus. bener ngaret yo wis aku ndak masalah, akhirnya masalah wanita aku sederhana, apa iya. adanya. Aku yang aku, Iya. yang aku anak wong ngaret. Lah kowe demen yo trimono, lah gak enggak. Wis aku ngono. Berarti lek gak nrimo aku apa nane pedot. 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 Aku wis Oh, semua. iya, iya. Pokoke intine aku moh nukok-nukokne barang. Karo wis intine lah aku masalah arek wedok wis moh, kon nukok-nukokne sembarang jelas Moh. moh. Moh tenan. Titik. Moh Moh, tenan. tidak bisa kowe. Yo. Itu ketemu. Iya iya, aku ora nggo HP ya. Waduh, Wah, my darling. Wah, ya Sayangku, sayangku. Sayangmu tenan iki. ya, Wah. meneng. Aku tak rungokne. Halo yang. Aduh. Loh. Dan dia ingin kan wis tak tukokne iPhone X to. Aduh. Jalukne. Waduh. Oh alah, tasane jare ora tau nukokne kembang, ora tau nukokne coklat, ora tau nukokne HP. Yo ngalah. Belum kok. Sesuk tak tukokne iPhone 11. Tibakno kowe kok ngono to. Yo Enggak mau ngalah. aja diputus to ya. Wah, lawan. Sebagai wong lanang jangan cengok. Jangan cengok. iPhone 11, iPhone 11 tak tukokne Iya, kan iya. iPhone 10. Jangan cengok, men. Cangkemmu. Ya wes, wong jare ora tau. Ya, Iya lah. Iya sayang, pasti kau tak belikan. Jangan cengok. Pokoknya kita selalu bersama ya. Jangan cengok, Cung, jangan cengok. Bye, love you. Ngono jare jangan cengok, Cung, jangan cengok. Malah tibano kok luwih bucin karena tibane. Lah, kowe tak rungok-rungokne teleponan karo yang bemu kok iso
nukokne iPhone X. Lho ki entuk dhuwit kondi kowe? Pasti nyolong ya. Ora do nyapu nyolong, moh aku nyolong. Masalahnya atasannya ada gur buro. Kamu iso nukokne Ya, aku iPhone X mau piye kowe? Aku dodolan kok. Dodolan apa kowe? Ah gur buro. Dodolan jeruk, Ya ora jane. dodolan jagung, Ya. naga. Ya. Lah terus dodolan apa? Dodolan iki lagi. Lah itu sak dodol genjang ngene iki kok. Halo sayangku, aku datang, woi. Ya ampun sayangku, tak tunggu-tunggu lu dari tadi. Bawa iPhone 11 Pro Max apa enggak? Wah, iPhone nyo tak gawane iku lho, godhong-godhongan. Wis saiki aku jujur saiki. Kabeh pekarangan, kabeh sawah, pabrik aku ngapusi kabeh, guys sampean. Saiki tak putuskan hari ini juga kita pedot saja, ora enek urusan. Wis, bye-bye. Ngene iki lek wis terlepas dari ikatan wanita. Beh, lek ngene iki wis enak ngene, beh menghirup udara. Beh, jan sejuk. Beh. Tak cerita ning kene lah masalah iki. Aku kadung pedot ini tak cerita lah. Aduh, ya Tuhan. Ya Tuhan, ya Tuhan. Aduh. Pen, nyambung kowe. Enggak masalah. Ora masalah piye to? Lah bangun lho. Balik. Nyambung. Wis nyambung. Iki ojo iki. Ojo iki. Lah, tak video lagi. Saya mungkin nih urung dadi pasti ya. Urung mesti pasti. Oh, alah. Jelas kowe terus aku sekocak.